Rasanya. Gila. Tuh, kesambung sing dagangan. Boleh mungkin. Tarik biar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Waras. Bismillahirrahmanirrahim. Watuk sekali. Sing tuwa iki. Tua ya. Sing tuwa semengge. Takon. Lepet. Ya Allah setan watuk. Takoni. Bismillah. Ganas. Setan. Kini setan watuk kelepen ana ning arep waleh konon kuwon. Kiriman kini ya. Ndak apa maksudnya? Ndar payu. Terus ora payu kelepen bisa nyakiti badane maning kan, hah? Neje, jadi ndak uangnya ndak gering. Watuk, si tuwa kan sing diempeni wong kuno kuwi. Iki watuk. Singan disirane. Maju barakan deh barakan. Cakep. Takoni no, takoni. Nang sing ngrasakaken. Sing neseg segala ketakoni. Nah, kone apa Pak wong sing dirsane eno? Apa? Dari mana ininya? Masih ngadi. Iya. Sing gawe ngoyo bae sapa? Oleh kita. Ya kan, sirane apa gambar gitu. Remet-remet. Abang bisa ngerebut Remet. Rasa jadi preman sih Kang. Jadi kok anu wong tuku Melayu mana wong tuku Melayu mana. Mana dirasa adikan. Dak remet-remet sapen. Oh, habis kan. Assalamualaikum. Besok salam udah. Sirane wong Islam udah. Udah wong Islam kok ngeganggu wong Islam. Tegar doang. Tegar. Ini kongkonan siapa? Aja menang. Aja bohong. Sira meri ini nana sing kongkon. Hah? Bohong. Menurut kongkon uang sira ora marah. Bener ora? Tapi warakan uangnya ora marah. Ki setan watuk no. Jadi amun laku watu ki jadine anyang-anyangan. Ndak apa coba sampai ngeganggu nih anak kita. Dah supaya semit-semit. Kelipen. Dah supaya ndak kering. Semit-semit penyakit. Tembus mana? Apa non? Anak itu mah dia Allah lah. Setan naseg ning ndi? Setan naseg. Sesak napas iku ning ndi? Njabe. Sing kadang nerjang sindong iku ya. Pas masak. Ya. Emang abang nganu kan banget. Kudu pengen wae desa pusing ngongkon. Ora pengen weruh megati lah. Anjir masih ngongkon. Lupa. Diwarakaken be, wis ora mengkanan mengkene, elok diwarakaken, tapi ora wis sebodoh amat sing penting kita jalan be Wis berukan wonge gal semaugan sir galakan. Ya kun wonge. Ciri-cirine walaupun ora aja Oh, ngebohong. berarti kuning tongkonan kuon. Aja Iya semoga lah. Gali ko wis waro. Wong tua sir sing paling waro. Wong tua larang sir sing paling waro. Ora apa-apa, ora wedi terus ora marah. ora. Lawan bismillah ge Allah mau wis ngabulakan malah ilang. Bayar pira niku. Iku ning dikongkon sapa? Dibayar. Apa pribadi dheweke wong kok apa kongkonan? Bodoh kongkonan. Kongkonan ibu. Pribadi dhewek. Ya. Kok nje ora makanan mengkene ning kene kok bisa panas dheweke.
Coba ngomong. Karena apa benar? Karena apa? Wes sebut baik. Karena sengit, karena Oh, sengit sira. kelewatan. Ning kita atau ning anak kita. Ning sira. Oh. Sengit sebab apa? Coba. Jadi kita mau biasa baik. Malah nyebut kangkang je lah biasa baik. Paling kita paling enak kali sira doang. Oh, konon. Enak ke? Kita paling sengit sira kon. Sebab apa sih? Sebab sira ditoen. Ih, ora duwe apa-apa ning Allah sing kuasa. Tapi cekelane paling gede jadi. Jadi pengen ngerubuhkan kita kono. Ya, makanya malah. Jadi kena anak sira. Oh. Ora paham. Wis aning Allah baik. Siki mus kenen baik. Iki kan duwe kan ya, sing nane ning kene iki ya. Wis lunga baik. Saking umah kini bebalik maning merane ya ning sing duwene ya. Wis ora paham. Ora marah walaupun ya wero segala kebiasa bae kita marah. Waktu walang kene. Waktu ke. Kok bisa sengit ning kita ya? Siapa sih rasanya? Kenapa sih? Bumbu kayong ba. Ano ka may diomong. Amo dobong. Hah? Dobong. Apa nih? Dobong. Iya dobong besirai. Ah, Iya, Papa. Inumin Iya aja. dibakar be. Diinum arak tulennya ya. diobong be ya. Iya dobong be hari Oke, ganti. tak kobong deh ya. Aku. Kita kobong deh ya. Tak kobong. Ndak berani ya, tak cekel badannya ya. Wong ke sing duwe kin ke. Ya. Nyetrum ora no? Ora nyetrum ya? Coba lamun disambung nyetrum ora ge. Bismillahirrahmanirrahim. Ora nyetrum. Oh, wis masuk mari ini berapa ora nyetrum. Kita kan ngobrol. Walang kene. Parah ya. Lewat tuwe. Syekh Hadama Mufahri metu. Obong. Pateni. Hadamamu pateni ndak mati. Pateni makhluk iki sing watuk-watuk kene pateni. Mati. Bismillahirrahmanirrahim. Badangan.